warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur kabeh, kenalaken sik jenengku Azhara Indonesia, siswi saka SMK Al-Islam Kudus. Dina iki aku arep menehi informasi penting kanggo adik-adik kelas 9 lan bapak ibu wali murid kang lagi nyiapke sekolah lan jurusan kangge putra-putrinipun. Dadi kanca-kanca ing SMK Al-Islam Kudus, panjenengan ora mung entuk lingkungan sekolah sing nyaman, nanging uga fasilitas lengkap sing siap ndukung proses sinau. Fasilitas sing ana ing sekolahku yaiku ruang kelas adem lan nyaman, laboratorium farmasi lengkap, laboratorium APHP kanggo praktik lapangan, resepsionis, wifi sekolah, masjid kanggo nguatke karakter lan ibadah. Sekolahku duwe loro jurusan utama, yaiku farmasi lan APHP. Farmasi yaiku cocok banget kanggo kowe sing seneng bab kesehatan, obat-obatan, lan pengen kerja ning apotek, klinik, rumah sakit, utawa pabrik kosmetik. Praktike akeh lan alat lab lengkap banget. APHP ning kene kowe sinau gawe produk pangan, minuman, fermentasi, nganti desain kemasan sing seneng kuliner utawa pengen buka usaha pangan. Iki cocok banget. Para adik-adik kelas 9 saha bapak ibu monggo derek gabung wonten SMK Al-Islam Kudus. Jurusan ingkang sae manfaat lan gadah masa depan ingkang cerah. Mugi panjenengan saged dukung putra-putrinipun dados bagian saking SMK Al-Islam Kudus. Matur suwun sanget sampun kersa nyimak. Mugi informasi penting iki bisa gawe bantu bapak ibu kangge nilai keputusan sing paling apik kangge putra-putrine panjenengan. Ayo gabung dadi bagian saka keluarga gedene SMK Al-Islam Kudus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.